Niki kula piyambak, Mbak. Heh? Niki kula piyambak. Piyambak wae. Oh, mboten kalih Mbak Ayu waunen. Piye? Niku mboten kalih Mbak Ayu. Mengko ayu dhewe. Oh, niku wonten duet mboten nggih beratine? Ora ana. Oh, iya. Yes. Kowe iki manut aku kok malah. Nggih. Engko Mbak Ayu nyemutaken. Mbak Ayu iki ana Mbak Ayu duet kali Mbak Elisa. Oh iya, ya ora apa-apa. Niku dhewe-dhewe wae. Ya, perkara amplope engko arep tok dompong loro ora masalah. Nggih, sendika paseno. Ya, sedeka. Heeh. Ya, kowe Apa ngatur niki kula didhawuhi napa? didhawuh anu apa jenenge iki podang kuning ana ya, terus apa jenenge iki sambel kemangi ana kowe arep ngaturke sing endi? Oke. Wah, podang kuning Mbak Tati menapa mboten Mbak Tati podang kuning nggih? Lah, Hah? podang kuning napa Mbak Tati napa Dedek? Tati engko ngangsu. Soale butuhke awake le saya njebluk ya. Ya, matur sembah nuwun karo Pak Camat, Sa. Nggih, matur sembah nuwun Pak. Dene kula mboten nggih diparingi dhuwit mboten napa-napa ning kula tetep matur sembah nuwun sampun ditimbali wonten mriki. Mugi-mugi balaringan rezeki ingkang kathah kalih yuswa ingkang panjang. Iya. Aku matur nuwun ki kecamatan nganakke memetri budaya lho. Tanpa nganggo ya wis karepku ki do ngene iki wae aja dhuwit. Efektif ya, Pak? Efektif nek rokok sengara mandeg teng sinden sengara. Iya. Nek dhuwit ki mesti do dijaluk ha iya. Dari Pak Supoyo Surabaya, semoga sukses. Ya, Kiseno dan kru. Nyuwun lagu Mawar Kuning kang nyekar Mbak Elisa Orkaros. Oh iya. Ki malah ana sing nyuwun Mawar Kuning iki. Ya. Berarti niku mawon. Terserah. Sak slop niku ne. Kowe arep njaluk iki. Iya, njaluk tak dol engko. Lumayan go parkir nek mlayu ning alun-alun 2000 ping 10 ya. Ya, engko didum ora apa-apa. Mboten Pak, niku nggih pasen mawon. Iya kok iya. Engko sangu mancing. Ah iya liburan mancing ya Pak. Apa jenengane time apa jenengane? Panji Tengkorak. Kok tengkorak ngopo kok medeni men? Marai ra entuk iwak. Iya. Iya ora apa-apa ya. Jeng, nggih Mawar Kuning berarti nggih. Ya, Mawar Kuning diaturake. Matur suwun Pak Camat iki mengadakan pergelaran wayang iki ora kok duwe acara sing wigati ning sing wigati memetri karo utawa nglestareke budaya adiluhur. Melestarikan budaya ya. Semoga ini Semarang hebat yang jelas nih slogannya. Semoga bisa tercapai. Banyumanik juga. Jangan lupa saling membantu. Jangan takut virus corona karena virus corona nggak akan masuk ke sini ya. Sebabnya? Yo jelas wong Indonesia iki panganane kaya ngopo, wetenge kaya ngopo, Pak. Saiki bakso nganggo borak, wae lambunge ya awet tenan, ya toh. Terus eswe nganggo sakarin, nganggo pengawet, nganggo pewarna baju. Wah ya lambunge wong Indonesia wis ampuh. Saiki panganan tiba 5 menit enggak apa-apa, belum 5 menit 10 menit enggak apa-apa. Gopak telek ya tetep dipangan kok. Ayo ora bakal kena corona ra wedi. Malah kosok balen ya berarti wong Indonesia sing iso mateni virus corona iki wong Indonesia. Yo paling ya, Pak. Iya, virus corona mlebu ning lambung, terus virus-viruse ning jero ki omong, "Lho iki kok weteng kok regete kaya ngene iki. Sing arep tak serang apa iki? Endi-endi kok telek." Iya. Lah ya gorengan we digoreng minyak campuri plastik ya. Ampuh ya. Iya, wis ora bakal kena wis ora. Nggih. Iya. Nek meng flu, jarene virus corona iki anu apa jenenge iki gejalane meng kaya flu. Kaya anu irunge buntet lan awak meriang. Wis ora bakal meriang. Ora bakal. Wong Indonesia umbele ijo tetep udan-udan. Wah ya, gleleng tetepan. Biasa, wis biasa kaya ngono. Iya, ya pancen tenan kok. Nek dipikir ya nyata kok ya. Wong luar negeri kena flu wis bingung nang dokter. Awak dhewe kena flu wis malah ngombe es. Masuk angin wong luar negeri ki dadak nang dokter dadak opname. Awak dhewe masuk angin cukup duit receh karo remason. Kerokan ya. Wis ilang angine. Ampuh tenan. Mangga, Mawar Kuning diaturake ya. Ngagem bawa mboten niki? Nganggo. Iya. Pamer swara sa. Nggih, Semarangan nuwun nggih. Hah?
Ning Semarangan iki. Ya, Semarangan. Mingkar mingkuring ukara. Ya. Mingkar mingkuring ukara. Akarana napas ki nada tinggi sinawaras mineng kijang ki nek ora napas bawa mudar telake lho iya ki nggo senjata nek sinden-sinden ki do meteng nek areng lair ki rasan dadak kon ngeden ming cukup kon nembang mingkar mingkuring wong wis tekan sinawang resmineng kidung Pak Dokter ceprot iya metu dhewe ya nah terus ya sedikit lagi ya terus ya terus yuk wis ketok rambutnya iya terus rambutnya wis ketok Pak wis engko aja didudut sikil lho. Dase ben metu sikil. Apa gunanya tepuk tangan? Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Sinukarto mrih Kretarto aja lunga sik. Ki neng Pawarta ya. Ki mau Mbak Ganes ya entuk transferan. Oh ya. Mbak Guru Ganes 200, Pak Kiswan 200 lho. Pak Kiswan entuk 200. Ngopo? Gaweane? Ngopo gaweane ngopo? Hayah ngono 200.000. Ning kaitane iya. Ya. Ora apa-apa kuwi bejane dhewe-dhewe ya. Terus iki saka Pak Tristianto. Ya. Wis transfer 500.000 nyuwun tembang kangen. Oh iya diaturake. Heeh. Iki mau oh ya matur sembah nuwun. Ya. Ya, ayo.
Tembang kangen. Kula malih. Ah iya. Oke. Langsung mawon berarti nggih. Iki aku iki goleke det sinden-sinden kuwi kok. Iya. Alhamdulillah matur nuwun Pak Seno. Ya, nya tak topi sisanya. Wah, yang ngene iki lho, bos yang baik hati, tidak sombong, gemar menabung dan tidak pelit yang ngene iki. Luar biasa, mugi-mugi tambah nggih kesaenan panjenengan, rezeki panjenengan, tambah yuswa, tambah bahagia saklaminyo. Amin. Iya. Ngene Mbak Ganes dereng. Apa? Ngene Mbak Oh Ganes. iya, Ganes 200. Nya, ditak topi sisanya. Oke, niki ngene Mas Keswan. Rasa Keswan nyambut gawe apa? Ya di ngapura ya Mas, jen durung bejomu. Durung bejomu. Ya. Ora apa-apa ya. Ben, nek kira-kira ora gelem nabuh men medun Bali. Iya. Aja. Bali ya numpak apa? Ya engko. Wah, engko kok ya ketoke lali. Iya. Tetep dicatet nek kuwi nok. Ya. Tembang kangen monggo Mbak Elisa dinggo ngaturake ya. Saka Pak Tristianto Klaten. Oh iya. Streaming nok lumantar streaming Dalang Sena channel wis iso ditonton tekan ndi papan. Ya, mula akeh sing padha nyuwun lagu. Ayo diaturake. Ya, kuwi ya termasuk penggemar budaya. Tuku kuota dienggo streaming. Ya. Pancen yo ngono ya, Mak. Iya. Pancen wayang iki saiki lagi luar biasa. Sing streaming wayang iki saiki wis wah saben dalang duwe channel dhewe-dhewe no. Iya. Kuwi aku seneng. Oh, ngono ya. Seneng mergo donya iki saiki gedene ming sak HP. Apa-apa iso ning kono, tuku sandangan ya liwat HP, tuku apa-apa liwat HP, pesen panganan liwat HP, nonton film liwat HP, nonton wayang liwat HP. Mula ayo digalakke. Nek iso sak oke-oke wayang ki dilebokke ning HP. Dadi bocah cilik-cilik ki ceklik nyetel HP ki buka YouTube anane ming wayang. Ya, dadi wayang saya ngrembaka, saya apik, saya becik. Ya, pancen ngono. Ya, sah Jepang ngono. Jane ya piyai Indonesia ning apa jenenge domisili ning Jepang, lenggahe ning Jepang sok ngrungokke utawa nyetel streaming no. Ya. Diaturake ya, Mak. Iya. Karo apa jenenge sak rambahan selamat lagu selamat ulang tahun utawa kae bedese turu apa kae bedese turu kae bedese happy birthday to you. Wah ngerti ku kae bedese turu atuh diajar karo sing ulang tahun kowe mangga diaturake sak rambahan karo nggo ngiringi Mbak Tatin Jumeneng. Oh iya mangga yuk. Selamat ulang tahun wis rampung, rotine dijokke. Ya. Rotine semene liline sepiro? Heeh. Liline. Engko aku nggawa lilin. Iya. Ndi? Jek kuwatir engko kok tak sumete tak sebule. Tak malah mobat mabit ra karo-karoan. Iya, pancen bener. Ah, iki Mbak Tati Lestari yang gaya. Dalu. Kok saya gedhe awake ya, Mak. Ambuh kuwi mbok. Leprei kesuwen kok, Pak. Lho, reprei wong kowe iki ya nyilikke awak. Lah kowe iki tak kon to nyilikke awak ki aja renang. Lah napa? Aku malah kowe renang karo anakmu rak luber to banyune. Iya. Ya ora lo ngecel. Sing disuting ora krasa, sing ditok syuting anakmu, ah kowe nyemplung disuting bojomu kirimke aku. Napa ketok apa? Wah, ora karo-karuan kae. Iya. Iki sapa Elus? Ah, bojone rak jenenge Mas Tulus. Niki bojo kula, Pak, aneh-aneh renang bareng niki, kaya ngeten niki. Ting pecotot ora karo-karuan. Jenengan delok. Ayo ndelok wong dikirimi kok ora ndelok. Bareng srulup ning banyu mak bluk ngono kuwi. Cah cilik-cilik sing do kemambang ki iso mentas kabeh. Nek kuwi ora banget. Rekake anggere arep nyilem kok ming kemambang. Nyilem kok ming kemambang. Lah ngapa? Kuwi arep gaya apa Elus niki rekake ajeng nyilem kok ora tau iso. Ah pelampunge semonten. Iya. Aku ora nggawa pelampung lho wingi. Ban mburi ngisarmu kae lho. Aku ora nggawa ban. Heh? Ora nggawa ban. Sing menthong Apa to? ketoke kaya nggawa nganu kowe kaya nyewa ban kok nggo kemambang kuwi lho. Panjenengan meng
salah weruh kok. Salah weruh piye? Utuban. Apa? Bemper. Bemper ya. Ayo semono ya ra iso nyilem. Heeh. Dadi metungul terus kae ming sirahe dindelepke nang banyu. Karo piki. Ora iso gaya renang. Ya rasa liyane nek sak awakmu kuwi iki paling ora olahragane ya mlayu-mlayu. Men pembakaran kalorine iki akeh, kringete metu, awake kuru, lemak-lemak iki bakale ilang. Kowe nek saya lemu sok ambegamu saya sesek mergo lemak iki ndesak ning nggon jantung. Ya bahaya. Ya sesuk tak cilikke. Ha iya kok ya lemangan ki dilongi. Mangan apa? Aku iki kejaba nyinden ya diesel barang e. Kok diesel? Ame giling terus kancane do nyinden kowe mangan. Ben mboten ngantuk. Ya, ben mboten ngantuk. Heeh. Yo ngaturke tembangan. Ya. Iki Pak Camat mboten ajeng dewet kalih kula napa, Pak? Kowe ki meso meri lho, wong mau wis duet karo apa jenenge Pak Camat ki mau sadurunge wayangan wis mlebu nang ruanganku transit kono. Nggih, ajeng pripun? Wis omong karo aku, wis ngendika karo aku, pun kula duet pisan wae lho Mas, kula ming 300 tok niki pun mboten. Betul lah, sajake mau maju kok ya lirak-lirik karo aku iki koyo pengen karo aku apa kepiye? Sajake. Mbok coba di anu dadi atur. Kersa mboten, Pak. Kok kayane kaya gedek-gedek. Iya. Mboten sah nyawer mboten napa-napa nek pun telan. Mangsamu padake Pak Camat iki padake tok anggap wong tipis wae. Nek ming nyawer kowe ya kuat kok ya. Iya. Oh, Kersa. Kersa mboten, Bapak. Mbok mantuk apa gedek ngono lho. Ini. Langsung mantuk-mantuk. Ya, Mang mriki. Sementara kamu tercampakkan. Wong urung sida lho. Mbok menawa nek karo aku ya emoh. Nggih to, Pak. Purun napa mboten? Pak Dalang. Pripun, Pak? Mantep. Lah. Iki. Nah, sing niki mau cilik tapi cabe rawit. Nggih to? Kerikil. Krikil. Kerining sikil. Nek tatin apa, Pak? Nek kula napa? Nah iki ya watu sing gedhe. Dadi alus. Nenggo apa ki gosok-gosok iso resik. Wah, lha ning dangkep watu. Lah nek nggo gosok-gosok watu gedhe iki nek nang tengah kali nek kecemplokan Apa? Jenenge nek kosokan kanggo watu semene gedene apa ya kuat ngangkat lho. Aduh. Nek seliramu aku mesti kuat diajeng. Oh, menapa ijih to Kang Mas? Iya seliramu wis tak tunggu rikala wingi bengi aku wis ngimpi marang seliramu. Panjenengan ngimpi menapa to Den Mas? Ngimpi ketemu Nimas Ayu sapa? Tatin. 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 Lestarian. Ngimpine napa? Aku kaya numpaki. Numpak napa? Ora ngono kaya maksude kaya ning nggon awan ngono kuwi lho. Oh nggih, numpak motor mebur. Motor mebur ya, Nggih. motor mabur. Nggih. Mebur. Ayo ayu nek cangkeme desa. Lah piye to? Motor mebur. Numpak motor mebur. Lah nang aku yang ngono kuwi lho. Ayo mlane diposisikan iki nang banyu maneh. Lah apa jenenge? Ayo kapal terbang, pesawat apa kok. Numpak motor mebur. Ya, sing penting kan Pak Camat dong nggih. Nggih. Nggih ta? Nggih. Paham maksud kula ngeten lho. Paham. Kula paham. Wis jenengan kedhe pito aku wis paham. Oh, panjenengan menika lampun siap napa dereng? Aku siap. Sak menika ajeng menapa? Ampun karo gosak riyen to wong Sik. dereng-dereng kok wis karo gosak lho. Bayu ndi ya? Yu aku jigono tas cilik yu. Lah ajeng napa? Kanggo madai sirahmu kuwi. Nek sirahku ya kurang gede, tasnya nek meng cilik. Untung aku bagor ngerti lah. Agene Sia-sia. sadar. Dalang siji iki jan sia-sia nek Ngono karo ya? kula. Jenengan ampun kados mengaten nggih, Pak nggih. Ora ngono diajeng Piye aku kowe nek memang. kira-kira tak sia-sia kowe melu Pak Camat piye? Melu Pak Camat, Pak Camat jenengan saged to? Waduh, Lah pripun? abot sanggone. Ngopeni kula saged boten? Tak apa ini iso? Ning Koso, Pak. Abot.
Oh niku nek sanggone ya. Esuk dadak mabatke Kalonjono. Mengke awan sithik dadak ngudakke dedak niku. Kuwi apa? Sore dadak dikombor. Padake aku sapi apa piye? Ya sampai semono. Sapi apa? Sapi kok ayu nggih. Ayo mau. Jenengan ajeng napa Pak kalian kula sakniki duet. Duet. Apa lagune? Gimana jenengan isane napa? Sing kula-kula ra iso. Iki ana pamundan mendem pedokan lho. Sakit Bapak? Saged Pak Camat Mendem budaya. wedokan. Jenengan pun mendem wedokan dereng. Urung iso aku. Ah niku mangkane niku nek ora mendem tenan. Mendem tenan aku Mas iki. Nggih, ya. Iya. Dek dek dek. Oh, nggih. Dek dek Yuk, dek nyuwun. dek dunceng. Pak. Happy birthday. To you. Nyuwune kempling. Oh, kempling kok. Kempling. Oh nggih, kempling mboten apa-apa. Ya, kempling mangga. Lah napa kok sajake kaya mikir, mboten sah dipikir niki mboten sah ning mriki. Ora tak gagas, aku cuma mbayangke kuwi lho. Cuma mbayangke menapa? Mbayangke alismu. Alis kula ki napa? Alisku Camat napa? Nanggal sepisan. Oh nggih, terus mripate? Mripate kuwi kaya Blarak sempal. blarak sepal. Oh, kuwi rak irunge to Pak Dalang. Apa? Ngiri. Kaya jambi apa ya? Sampai sini gar. Sampai sini garwinga nek ompamane kembar lho. Oh, nek kembar ki sinigar, Pak. Nggih. Berarti sing ini sinigar niku kembar. Jenengan kagungan ya sing kembar. Paham aku. Apa jel? Apa? Mata kok. Mata ini mesti kembar kok apa Ya Jal? ora kembar. Ayo. Pelampung. Ayo saja jenenge iki. Rondo kempling yo. Ya. Nggih rada kempling nggih Pak, langsung awan nggih. Jenengan kok kaya mikir to? Ngiling-ngiling. Pak Camat ki mikir mung gandene ra nggodit. Pun kula Wis takon jiwoke nganu bayi, Pak. mboten sah dipikir, mboten sah nek mboten sah nyukani mboten napa-napa. Tak wenehi engko aku ning mburi saya oke. Nek mboten ya kebangetan ngono wis wani maju. Mesti. Engko luwe oke. Yakin lho. Yakin. Tak jaluk tenan aku wani ya ngrogoh dhewe ya. Ngerogo wis ngerogo. Ora kurang ajar, Tin. Lah napa? Aku kok njur njaluk kok ngrogo Ngerogo dhewe. Lah ya aku wis ngerti nggone nang kono kuwi kok. Oh, nang Ning mriku kene. ta? Nang kathok ta? Nggih. Ya nang kathok. Yo, Wah. sawerane sido ra? Ya jenengan rasane Wes, pripun? engko tak jigoke ya. Ning sido nek camat ngomong ning kene ra jigoke tenan iki isin karo wargane. Lah nggih kudune nggih duwe no. Wah, akeh. Maksudnya duwe izin lho. Oh, isin. Oh, nggih. Tak saweri kok Pak Dalan. Nggih, Mas. Nggih. Nggih, matur nuwun Bapak. Nggih. Yes. Pripun ta? Balik meneh. Jare oke. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Mangke malih. Nggih. Mboten sak dipenggale, Pak. Sampeyan nek menggali swara sinden boros. Iya. Amin di. Matur nuwun nggih, Pak. Mangke tindak riki malih nggih, Pak. Mangke nembang malih nggih, Pak. Calcul. Bareng sesuk-esuk wis kukut gamelane. Waduh. Sedekah. Sedekah apa awake lemu kaya ngono kok sedekahi. Ya nyedekoi ngono lho. Iya ra Niki apa-apa. sampun nggih. Nggih, Mbak Tati matur sembah nuwun. Ya. Terus apa iki? Ki ana sing nyuwun grajakan urung diaturake, no? Ya, Mbak Ayu Purwalestari, monggo. Ki padha-padha lemune iki. Ya. Wis kaya buta kiwa tengen iki, no? Ya. Nek karo Tatin jan kembar. Cangkeme jembar. Ayo. Ya. Sek jembar napa, Pak? Ora apa-apa. Ora rembaleni. Iya. Ya, lumayan kowe sing nembang bojomu sing entuk saweran lumayan. Nggih, wah dereng ta? Nyotakake kowe wae. Oh, lah nggih cocok. Nggih. Ya, matur nuwun nggih, Pak. Ya, aku soal iki saiki apa transferan ki tulisane kagem Mas Kiswan 200 mergo Kiswan ki bojomu nek cekel bojomu ndak malah nggo piye. Oh, lah nggih. Ndak saya nakal nih. Tak cekele malah aman dienggo kecukupan kebutuhan kula warga. Lah iya. Satu-satu. Iya.
Iya. Wis ora apa-apa. Ngono, wis sah dadine. Ya. Yo gerajakan Mbak Ayu, monggo diaturake ya. Dibawani sik, bawane gelang alit. Ya, monggo ya. Mambiat sesuk ganti wiyaga wae no. Lah piye? Kenapa kok arep mateni juragan iki lho? Lah kowe kaget. Kaget sakpole aku nganti kepuyuh sithik. Kaya supirku tak getak arep mati. Iya. Malah getak ya aku bola-balik. Iya. Iya, mangga. Kutut manggung kae. Iya. Ning cara Banyuwangi. Ya, pancen ngono ya. Ya. Ki ning sing ngelingke lumantar SMS utawa WA no. Lho iya. Ngelingke apa, Mak? Ngelingke nek iki mau ana sing nyuwun liwung sing nyekar Bu Prastiwi. Lho iya. Diaturake. Ya, yo dienggo pungkasan yo. Ya. Pak. Kula dereng. Dereng apa? Dereng. Amplope wau, Pak. Oh iya ning ngali aku. Nanya gelo isih cementel. Ya. Yes. Nggih, suwun nggih, Pak. Ya. Kok bareng entuk amplop kok limlaku kaya bebek. Ya wis ora apa-apa, ora. Ya. Matur suwun. Ya, yo Bu Prasti pungkasi yo, yo. Nah, alon-alon. Ayo jumeneng. Oh, wis to ta, Lon.
sinden milenial. Sinden ra gelem tuwa. Ya. Ya iki. Si enom ya ora apa-apa ya, Mak. Liwung ya ana kancane. Kancane ben sapa? Ya gandeng duwite wis ditampa bojone. Ngancani joget. Ya, ya. Lah iya lah witekno bojone mau wis nampa amplop, terus duitmu wis tak keke bojomu. Wong lanang ki direwangi anu sirike dienggo sirah-sirah dienggo sikil ki golekke wong wadon. Iya. Anjur bareng ditekeke sing wedok kok mau nyambut gawe. Ayo meneng. Cek. Cek ayo. Digandeng. Aja. Ning sok sak jogete kok. Iya. Wah. Karaku lho, Ban. Nyanyi aku. Ya, dicombok loro. Kowe kok ngongso ana duit. Arep dibak do. Modar ora karo wong tuwa kok arep wani. Tak antil pisan. Ya, kowe kejaba sinden Nggih, ya. Pak Bakso Krebo. Wah, saka sapa yu? Pak Bakso Krebo. Oh iya. Mau pun nganu maringi bakso nggih, Pak nggih. Oh, nggih. Sesuk melih nggih, Pak. Anjur terus-terusan boros. Iya. Ya. Ya. Dadi pasangan serasi waduh gandengan. Ayo diterke sekolah engko ndak. Iya. Ayo isih cilik kok ya digandeng sabrangke terke sekolah. Mene Pak abu. Bungi ya, Pak. Iya, Dikasai ya, Pak. gua tuh. Ya, ya mangga. Liwung diaturake bupras fet wit. Waduh. Fet kesuwan. Ya, cincengke. Nah. Awas mabuk. Dar. Iya, ora apa-apa sing jeneng wong nyambut gawe iki totalitas. Sing penting semaput ra masalah. Iya, tinggal kene pokoknya. Heeh. Ya. No panitia tolong disiapke ambulan. Modar ora. Anggepe wong nyambut gawe goleke sandang bojo ki arepe enteng apa? Iya. 200 sing wedok kari. Ha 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 ha. Sing lanang megap-megap. Kapokmu kapan? Nih, jangan terus. Kayak apa gajul? Wih, ora ngajari elek iki. Pementasan ki aja ngajari gajul wong wedok ora. Ya.